Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsirul Quran menggunakan tafsirul Jalalain. Kita lanjutkan. Kemarin kita sudah ayat 163 dari Suratun Nisa. Sudah di penghujung ayat. Wa kallamallahu Musa taklima. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakal Allah Musa taklima itu masuk dengan ayat 163 164 toh. Mulai ini sama apa? Wa barusulan ya. Barusulan qad qasasnahum alaih. Di ayat 164 dari surat An-Nisa di penghujungnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kallamallahu Musa taklima. Wa kallama lan wis ngendikani paring pengendikan sapa Allah Musa Nabi Musa bila wasitatin kelantan lantaran malaikat Jibril takliman kelawan ngendikani tenan. Jadi ayat ini ayat 164 tentang bahwa Allah itu telah mengirim nabi-nabi dan rasul yang jumlahnya banyak sekali. Ada riwayat yang katanya sampai 8.000 rasul, 4.000 dari Bani Israel, 4.000 dari selain Bani Israel. Bismillahirrahmanirrahim. Dan di antara Rasul yang dikirim oleh Allah itu adalah Nabi Musa. Nabi Musa sebagai Rasul yang dikirim oleh Allah termasuk Rasul yang memiliki beberapa keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Antara lain pernah dihentikan langsung oleh Allah di Gunung Turi Saina, Turi Sinin, dan langsung tidak lewat malaikat Jibril. Rusulam mubasyirina wa munzirin. Rusulan hiya pira-pira utusan. Badalun aywa dari lafal rusulan iku badalun dadi badal. Mir rusulan sang lafal rusulan qablahu sadurunge rusulan sing saiki. Mubasyirina hale padha berita gembira, memberikan berita gembira. Bisa wabi rupane kelawan ganjaran mau minat man amana kelawan aweh ganjaran man ing wong-wong amana kang beriman sapa man. Wa munzirin lan padha ngancam bil iqabi kelawan siksaan man ing wong-wong kafaro kang kufur sapa man, mengingkari. Jadi sing kufur diancam, nak wong sing gelem iman dikai berita gembira bakal untuk ganjaran sangga ngersane Allah. Lah utamanya Rasul itu diutus kanggo apa? Arsalna wis ngutus sapa ingsun Allahum ing rusulan mau li alla yakuna supaya ora ana iku linasi kedue manungsa Allah yang atas Gusti Allah apa hujjatun hujjah
tuqalu kang diucapake apa hujah besok ngene yaumul hisab misalnya. Kok niku dikei ganjaran kula kok mboten niku kok dilebokno swarga kula kok mas dilebokke neraka. Supaya tidak ada hujah bagi mereka. Ba'da irsalir rusuli. Ba'da rusuli ay ba'da irsalir rusuli. Sausé dikirime pira-pira utusan ilahi maring annas. Sebab mereka nanti kalau tidak dikirim utusan, sebetulnya kami ingin beriman, coba kami diberitahu dengan kirim utusan. Nah, ternyata utusan-utusan sudah banyak dikirim oleh Allah, toh mereka tidak beriman. Harus menyadari ketika mereka kemudian dihukum. Ya hujahnya mereka itu fayaqulu maka padha ngucap ngono sapa annas sing do mlebu neraka niku. Rabbana ayya Rabbana. Wahai Tuhan kami, laula arsalta, mbok inggih kirim panjenengan, jenengan kirim ilaina pada kami rasulan ing seorang utusan. Cobalah mama jenengan kirim utusan. Panattabi'a monggo sebabe ngikuti sapa kami ayatika ing ayat panjenengan. Wa nakuna lan ana sapa kita iku minal mukminin. Fa ba'asna monggo ngirim sapa ingsun hum ing annas, hum ing rusulan mau kanggo annas. Liqad ing udhrim kanggo ngetok alasan mereka kufur iku ben ora ana meneh. Padahal dasarmu kufur. Wa kana Allahu azizan hakima. Wa kana lanus ana sapa Allah iku azizan zat sing menang fi mulki dalam kerajaane Allah. Hakiman tur iku bijaksana fi sunnihi dalam tindakane Allah. Wa nazaran sumurun lama suila semangsan ditakoni sapa al-Yahudi wong-wong Yahudi. Ditakoni an-nubuwatihi sange kenabiane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangkaru mongko padha ngingkari sapa al-Yahud hu enjing Nabi. Nabi padahal mereka sebelumnya ngomong-ngomong gitu nih sudah saatnya Nabi akhir zaman akan turun, demikian yang diceritakan dalam Taurat. Bareng Nabi akhir zaman turun tenan di Nabi Muhammad nih, wow, ternyata mereka mengingkari. Kaya ngopo gelone di Nabi kan ngoten. Ngomong-ngomong dhewe arep Nabi akhir zaman bareng ngono tenan kok malah do engkar. Pantasnya mereka itu yang tahu di Taurat kayak gitu bakal ada Nabi akhir zaman. Orang yang pertama kali beriman harusnya kan mereka. Sudah tidak mau beriman di paling awal, akhir pun tidak mau kecuali sedikit. Orang Yahudi Islam itu hanya sedikit dah. Mulane turun ayat iki lakinillahu, tetapi ini utai Gusti Allah iku ya syahadu nekseni sapa Allah. Ayu bayin untuk jelasake ngono sapa Allah nubuwat kaya kenabianmu. Wis rasa sedih Muhammad, Allah menjadi saksinya, kau memang nabi. Soal mereka ingkar itu urusanku kok. Bima kawan barang anzala wis nurunake sapa Allah ilaika maring sira minal qur'ani sang Al-Qur'an al-mu'jizi kang gawe lemah mereka. Anzalahu bi'ilmih wal malaikatu yashhadun. Anzalahu nurunake sapa Allahu ing Al-Qur'an ma anzala ilaika mau multabisan ale bebarengan bi ilmi kelan ilmune Allah. Aya aliman tegese
ngerti sapa Allah pikiran ma wa awwa fihi utaiku ing ma ilmuhu ta ilmune Allah. Jadi dalam Al-Quran itu ilmunya Allah. Wal malaikatu hale utai para malaikat iku yasyadun. Ya padha nekseni kabeh malaikat tenang Muhammad takam maring sira aidon lan meneh. Wa kafalan wis nyukupi sapa billahi Gusti Allah apane syahidan zat sing nyekseni padahal Allah Ta'ala wis beres to. Ala zalika ing atase ma anzala ilaikum. Innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dhallu dhalalan ba'ida. Innal ladzina satuna ngake kafaru kepada kufur sapa alladzin ingkar billahi kan Gusti Allah wa saddu lan padha ngalang-alangi sapa alladzina nasa menungso an sabilillah sing dalane Allah. Wis kufur wong liya mukhlis Islam di alang-alangi aidinil Islam sing ngalang-alangi sanggo agama Islam bikat smihim kelawan oleh ngumpetake alladzina kafaru na'ata Muhammadin ing sifatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hum halika alladzin mau iku Yahudi wong Yahudi umpama mereka kufur tapi gelem nritake ning Taurat pancen yo ono sak janjane iki lho ayate ora sak diumpetke akan ada nabi akhir zaman yang sifatnya seperti ini. Ya diumpet ke sisa, wis kufur ngumpet ke sisa. Akhirnya apa? Wong udah angel temu Islam. Coba kalau mereka membuka yang sebenarnya dari kitab Taurat yang asli yang ada sifatnya di Nabi, tentu orang akan berbondong-bondong masuk Islam. Lah mereka kayak ngono mau wis kufur. Wong liya dialang-alangi ben aja mlebu Islam. Iku qadallu dadi khabar inna. Temen padha tersesat sapa alladzin dhalalam ba'ida kelawan kesesatan sing adoh sangka apa? Anil haqqi sang kebenaran. Innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannam khalidina fiha abada wa kana dzalika 'ala Allah yasira. Innal ladzina satne wong akeh kafaru kang padha kufur ingkar sapa ladzin billahi lan Gusti Allah wa zalamu lan padha zalim sapa ladzin mendolimi nabi Yahudi nabi Allah bikit mani nakti kelan ngumpetake sifate nabi iku lam yakun ora ana sapa Allah iku liya gufira kok ngapura ana sapa Allah lahum bahu alazim wala liyah jalan ora kok paring pitutuh ana sapa Allah hum alazim tariqan ing satu jalan minat turuki sang berboro jalan illa tariq jahannam kecuali jalur jahannam ai tariqatu jalur al-mu'addiyah kang nekake ilaha marang jahannam khalidina fiha abada hale padha abadi muqaddarinal khulud hale padha ditakdirake abadi fiha ing dalam jahannam illa dakhaluna ikan padha mlebu ngono sapa alladzin ha ing jahannam abadan ing dalam selawase. Wa kana ana podzalika mengkonolah khalidina fi abada mau dimlebukke ning ngene neraka jahanam selawase. Allah ing atase Gusti Allah ku yasiron barang sing gampang ayinan tegese ringan. Ya ayyuhan nas qad ja'akumur rasulu bil haqqi mir rabbikum al-ayah ya ayyuhan nasi eling-eling menungso ay ahli Makkah tegese penduduk Makkah ya saat itu untuk ahli Makkah karena khitabnya untuk ahli Makkah tapi ini khitab untuk umum seluruh manusia yang dikersake ya umum
mengatakan kepada, mempermaklumkan kepada seluruh manusia di muka bumi ini. Qadja'a temen wis nekani ing sira kabeh. Lah iki lan dhisik sering aku cerita nang pas tentang nahwu. Ja'a iku fi'il sing iso berlaku lazim, ja'a zaitun lazim. Iso berlaku muta'addi, iso duwe maf'ul langsung kaya iki ja'akum iki berlaku muta'addi. Nak ja'a zaitun teka sapa zaid. Nak ja'ani zaitun nekani ni ing ingsun nekani dene. Oleh maknane sing muta'addi. Kaya iki kon ja'a temen nekani kum ing kalian kabeh. Sapa Rasul seorang utusan Muhammadun ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nekani kepada kalian bil haqqi kelawan nggawa kebenaran. Fa aminu maka padha imana sira kabeh bihi kelawan al haqq. Waqsidu lan padha nuju sapa sira khairan. Lah iki khairan niku ditafsiri iqsidu ya kena wae. Tapi biasane maf'ul apa? Khairan itu maf'ul bih. Fi'ilnya khairan itu biasanya nak sering dibuang kuwi fi'il sing mustaq sangka kaum, sangka kana. Umumnya ngoten karena sesuatu yang dibuang itu hendaklah sesuatu yang maklum, dimaklumi. Yang paling maklum ya yang dari kana ya kunu itu. Jadi ini sing umpama ya orang yang tafsir iki bisa ditafsiri dengan yakun khairal lakum, ay yakun khairal lakum, gantine iksidu khairan ay yakun mongko ana apa imanmu mau wong-wong do Rasul wis nekani sliramu kabeh dengan membawa kebenaran, ayo do diimani khairal lakum ay yakun, maka imanmu itu kepada Rasul yang telah datang dengan membawa kebenaran iku khairan luwih bagus. Ayakun khairan lakum. Iku khairan luwih bagus lakum kanggo kalian. Mimma tinimbang kondisi antum mutai kalian iku fihi ma tinimbang kufurmu wa syirikmu. Mbok sudah beriman saja pada Rasulnya Allah. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ardh. Wa kana Allahu aliman hakima. Wa in takfuru lamun mengingkari sapa sira kabeh bihi lan Allah utawi lan ar-rasul mau. Kalau kamu ingkari rasulnya Allah, ya padha karo ngingkari Gusti Allah. Fa inna lillahi monggo satune iku kagungane Allah apa mas segala sesuatu bisa mawati ing dalam berpura langit wal ardi lan bumi. Apa nih milkan kepemilikannya langit bumi saisine kabeh iku milik Allah. Wa khalqan lan makhluke titae itu ciptaan Allah. Wa abidan itu hamba-hamba yang harus patuh taat pada Allah. Wala yadurru mongko ora bahayani hu ing Gusti Allah apa kufur kalian. Kamu tuh kecil, lebih kecil dari debu dibanding alam semesta ini ciptaan Allah. Lihatlah berjuta-juta planet, bintang-bintang di langit itu planet gede ini ono sing 1000 kali lipat dari bumi ini. Bayangno gede ini kaya ngopo. Lah nek kamu saupit dengan besarnya alam semesta itu kamu kan kecil sekali. Kecil sekali itu dulu nak cilik bilang saupit. Sewidik tau banget itu. Karena butiran debu aja dibanding dengan luasnya alam semesta itu. Kamu lebih kecil dari butiran debu. Kalau kamu kufur, orang berpengaruh dengan kekuasaan Allah. Wa kana lan ana sapa Allah iku aliman zat sing ngaberwi ngerteni bi khalqi lan makhluke Allah. Hakiman to iku sing bijaksana fi sunnihi dalam tindakannya Allah bihim kelawan An-Nas mau. Sekarang
ahli kitab yang dianuki, karena ahli kitab yang terkait dengan ini. Ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum wa la taqulu 'ala Allahi illal haqq. Innamal masihu Isa bin Maryam Rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhum minhu fa aminu billahi wa rusulihi wa la taqulu salasah. Al-ayat. Innamal masihu la bala taqulu lan aja padha ngucapke sira kabeh mulai ahli kitab ya ahli kitab bae ahli kitab yang dimaksud di sini ahli kitab itu Yahudi Nasrani ahli kitab kabeh sajane ya. Tapi tentu kok hanya Injil tok. Sajane ora terima Injil termasuk Taurat. La taghlu. Oh, karena sing berlebihan. Hulu itu wilayah hulu berlebihan, melewati batas. La taghlu aja melewati batas sapa sira kabeh anggone mulyake wong dianggap anak Tuhan. La taghlu aja melewati batas sapa sira kabeh dalam memuliakan. Ayat tajawazu aja padha melewati batas sapa sira kabeh melewati al-hadda ing batas. Bidiniku ing dalam agamamu. Kalau kabeh iku nak berlebihan ora apik. Aja meneh bab ngono, akidah berlebihan yo kacau. Memuliakan jur mengkultuskan, ya. Tahajud jur ngantek sewengi suntuk, isuke turu bojone ora dinafkahi. Anake ora dinafkahi, nggih. Berlebihan. Apa-apa nak berlebihan warga pek nak keluargen tidak baik kan ngono. Ini betul berlebihan dalam akidah itu. Silahkan memuliakan, tapi ada berlebihan terus dianggap anak Tuhan. Wala taqulu lan aja padha ngucapno sapa sira kabeh Allah ing atase Gusti Allah illal haqqa illal qaulal haqq kecuali ucapan sing bener. Ya ucapan sing bener piye min tanzihi saking membersihkan Allah anus syariki saking ada zat lain yang menyekutui. Zat lain yang menyekutui apa? Yang menyamai, membandingi. Tidak ada membandingi Allah. Wal waladi lan dibersihkan dari anak Allah nanti anak. Ya. Kalau menawang wedok lu ya karo anak lanang tok, wedok berada protes ya. Jumlah wedok orang wedok kok. Anak lanang tok nak bisa tok lah sing anak wedok ndi. Wong wedok-wedok do protes no. Dengan lebih Islam ya. Lebih Islam bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal masihu angin besne utawi al-masih wong sing rahmati Allah. Nah al-masih dajjal wong sing laknate Allah. Iku Isa bin Maryam, Isa putrane Maryam. Rasulullah, ya utusane Allah. Wa kalimatuhu lan kalimate Allah. Alqa usnibake sapa Allah ing kalimah. Ai ausala dikesini baake sapa Allah atau nyambung sapa Allah ing kalimah. Ha ing kalimah sapa Allah Gusti Allah sana. Ila Maryam maring Maryam.
wa ruhun lan duweni nyawa ai ruhen tegese duweni nyawa minhu saing paringe Allah udifa disandarake ngono apa roh ilahi maring Allah taala tasyrifan wa ngamuliake lahu maring Isa bin Maryam wa laisa halira ana sapa Isa kama za'amtum hal kaya oleh wis nyangka sapa sira kabeh iku kama za'amtum kaya oleh wis nyangka sapa sira kabeh anau sakjane Isa iku ibnullah putra Tuhan putra Allah au ilahan atau pengiran tersendiri ma'hu sertane Allah au salisu salasa atau oknum ketiga dari tiga oknum. Tuhan tuh ada yang mengatakan ini tiga oknum. Nah, salah satunya adalah Isa. Li'an nazar ruhi satunya sesuatu yang punya roh yang menungso. Isa terdiri dari jasad dan roh. Iku murakabun tersusun. Wal ilahu halate pangeran iku munazzaun dikosongkan, dibersihkan. Minatarki bisa yang tersusun. Wa anisbatil murakabi lan saking oleh nisbatake sesuatu yang tersusun ilahi maring Allah. Fa aminu mangko padha imana sira kabeh billah lan Gusti Allah wa rasulih lan utusan Allah. Wala taqulu aja ngucap sapa sira salasa ail alihatu tegese pangeran-pangeran iku salah satu telu Allah wa Isa wa ummuhu. Tapi ada sekte lain Allah Isa Jibril Ruhul Kudus gitu. Tapi sekte yang lain lagi Allah Isa dan Siti Maryam. Intahu podo mandekang sira kabeh anggalika sing mengkono mau salah sahmu waktu lan podo nekanana sapa sira khairan ing barang bagus. Lah iki ta bangsa mbuang waktu ngene iki nak cara tafsir-tafsir yang lain apike aja nganggo buang fiil sing ora biasa. Sing dibuangi fiil sing biasa ayakun ngono ora waktu ayakun tapi ne bakal ana napa al intihak mandekmu wi mau to ora mbok terus ke anggonmu duwe keyakinan Isa bagian dari Tuhan atau anak Tuhan dan sebagainya mandek kok lamun kamu mandek mongko ana apa mandekmu iku khairan luwih bagus ayakun al intihau khairan iku luwih bagus lakum kanggo sira kabeh minhu tinimbang salah sama kalimat salasa wa huwa utawi intahu mau iku at-tauhidu mengesakan Allah ngeten nggih Al-Masih Isa iku dipuji ning Al-Qur'an ya. Disebut Al-Masih orang yang dalam rahmat Allah ya. Disebut putra Maryam ya. Tidak putra zina. Orang Yahudi banyak yang menuding Isa putra zina, putra Maryam. Pujian lagi Rasulullah sebagai Rasul Allah, pujian lagi, bukan manusia biasa tapi manusia yang diutus oleh Allah, dimuliakan lagi. Yang keempat dimuliakan lagi disebut kalimatullah, bahwa dia tercipta tidak lewat hubungan senggama antara bapak dan ibu, tapi dari kun fayakun. Ketika Allah berkehendak jadilah. Seperti halnya ketika Nabi Adam juga begitu. Maka disebut Isa sebagai kalimatullah.
ira usah dimulyano, disebut Al-Masih, putra Maryam, utusan Allah, kalimat Allah. Ila Maryama wa ruhun, lan merupakan roh min husain Allah. Disebut juga dengan Ruhullah. Ruhullah. Lah kenapa Ruhullah? Karena rohnya itu ditiupkan sejak awal. Jadi Ibu Maryam itu ora hamil blas, disebul karo Nabi malaikat Jibril. Atas perintah Allah disebul malaikat Jibril, langsung hamil. Nggih. Lah sebetulnya yang disebut Ruhullah itu rohnya Allah semua, ya semua kita ini Ruhullah kabeh. Wong nyawane saka Gusti Allah. Pemberian roh pada Nabi Isa di sejak awal kehamilannya Ibu Maryam. Ya, artinya sudah disebul di situ, dibul sama malaikat sapa Jibril. Kalau ngono penghormatannya wong Islam terhadap Nabi Isa. Amin, nak wong Kristen, wong Katolik lebih nemen dikutuskan dia anak Tuhan. Nah, itu yang ditolak oleh Islam. Ya. Anak dia anak Tuhan misalnya secara misalnya kalau dalam dialog akan timbul pertanyaan, kalau begitu imannya orang sebelum Nabi Isa turun tidak sempurna dong. Imannya orang sebelum Nabi Isa tidak sempurna. Karena hanya Allah toh. Sejak Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Nuh, ngantek Ibrahim dan sak turunannya, Tuhan hanya satu ajaran mereka. Kok tiba-tiba ada Tuhan punya unsur-unsur itu tadi? Itu kan munculnya setelah Nabi Isa turun. Menurut keyakinanmu, kalau keyakinanmu kamu itu benar, berarti imannya orang-orang sebelum Nabi Isa turun ora sempurna dong. Sejak Nabi Adam ora sempurna kabeh, sing sempurna kamu tok. Mosok ngono. Takkan timbul pertanyaan dong. Ini secara dialog ya, bukan untuk menghina, tetapi untuk secara dialog atau dialektika satu rasional kan begitu. Yeah. Jadi jangan salah kalau ketika Allah bahwa siapa itu Nabi Isa adalah Ruhullah, itu yang membedakan katanya. Bahwa dikatakan kalimatullah itu yang membedakan, dan Nabi Isa punya mukjizat banyak. Dipikir kurang apa nih Nabi Adam tanpa bapak tanpa ibu, bahkan kurang apa nih kehebatan seperti Ibu Hawa, masa sampai iku wekas harus dibentuk dari Ibu Hawa. Yeah. Mulai anak cang wedok kok seneng karo lanang, itu alami, macam iku wekas ya. Sing lanang seneng karo wedok iki golek iku wekas ngono. Saya sedang mencari iku wekas saya, gayane. Jangan-jangan kamu iku wekasku ngono. Aduh. Kayak terus di mau ya. Jadi tidak berlebihan, ojo al-hulu. Mulane jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, beliau bersabda, la tatruni kama atratin nasara Isa wa qulu Abdullah wa rasuluh. La tatruni, ojo berlebihan sira kabeh ingsun. Kamu muji aku ya semedeng ae. Kama
Adrot Nasara hal kaya oleh berlebihan dalam memuji sapa Nasara Isa ing Nabi Isa. Aku aja mbok perlakukan kaya Nabi Isa. Aku lan ngucap sira kabeh Abdullah wa Rasuluh, bahwa aku ini hanya hamba Allah dan utusan Allah. Aja mbok tambah-tambah, mbok pentit-pentitke bahwa aku adalah putra Tuhan misalnya. Enggak, jangan begitu. Aku ini hanyalah hamba Allah dan utusan Allah. Itu hadis yang Bukhari. La tatruni kama atratin nasara Isa wa qulu Abdullah wa Rasuluh. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Islam lenjogo ben tetap di jalur tauhid itu kenceng banget ya. Ditambah dengan ketegasan ini, innamallahu ilahu wahid subhanahu ayyakuna lahu walad. Innamallahu angin bersenutai Allah iku ilahun wahidun, hanya satu Tuhan. Subhanahu kan maha suci Allah, tanzihan krana bersihake lahu maring Allah, ayyakuna lahu walad ay an ayyakuna sanga yen to ana iku lahu gede Allah apa waladun anak. Jadi aja mbok anggap Allah ku duwe anak barang ngono. Ya. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Lahu iku kedue Allah ma utai segala sesuatu fis samawati ing dalem langit, wa malan segala sesuatu fil ardi ing dalem bumi. Itu milik Allah semua. Termasuk para utusan Allah itu milik Allah. Jadi aja engko di antara makhluk Allah ana sing mbok anggap iku bapake, ibune, bunike, budine ya repot kabeh. Anake nggo susun di besan, Gusti Allah wat mantu. Wa ma sekasatu fil ardi di bumi. Apane khalqan ciptaannya. Itu ciptaan Allah. Jadi ini penyadaran ayat ini, menyadarkan kok harus kenapa atau memuji Nabi Isa kok berlebihan ngono apa to? Mbok dianggap sama dengan Rasul-Rasul sebelumnya. Nggih. Apa nek kalau itu ditahi Allah makhluknya Allah, wa milkan dan miliknya Allah, wa abidan dan hamba-hamba Allah. Wal milki yaitu hale utai sifat kepemilikan ikutu nafi bertentangan apa al milki al bunuwata ing sifat keanaan. Beda memiliki dengan punya anak beda. Wa kafa lan nyukupi banget sapa billahi Gusti Allah apane wakilan zat sing dipasrai. Ai syahidan tegese iku nekseni ala zalika ing atase mungkon lah. Subhanah ayyakuna lahu walad. Bismillahirrahmanirrahim. La yastankifal masihu ayyakuna abdan lillah walal malaikatul muqarrabun. La yastangkifa, ora bakal isin dan sombong sapa al-masih Isa ai yatakabbar, ora bakal sombong wayak nafa lan merasa isin sapa al-masih alazi za'amtum kang wis nyangka sapa sira kabeh annahu satuna al-masih iku ilahun pangeran, yang kau sangka dia sebagai Tuhan iku. Ayyakuna ay'an ayyakuna sang yen to ana sapa al-masih iku abdan lillah, menjadi hamba Allah. Al-masih umpama isa urip mbok takoni
sampe ndak izin to dadi kawulane Gusti Allah. Ora bakal izin. Ora bakal sombong. Wah, nggak bisa saya nak buat, nggak bakal ngomong gitu. Umpama saya sugeng toh. Hei para orang-orang yang menganggap Nabi Isa sebagai Tuhan. Umpama saya sugeng mbok takoki. Jenengan ndak izin toh. Merasa congkak, sombong, tidak mau dianggap sebagai hamba Allah. Al-Quran mengatakan tidak mungkin menolak. Pasti beliau akan mengatakan, ya saya hamba Allah. Walal malaikatul muqarrabun. Ai wala yastangkif. Lan ora sombong lan ora isin sapa malaikat sing padha parek. Malaikat-malaikat yang dekat dengan Allah. Indallah nasading Allah. Iku padha wae layas tangkipun. Ora congkak lan ora isin. Ayakuna ing yen to ana sapa malaikat iku abidan dadi hamba. Lah. Wa hadza utaikilah walal malaikatul muqarrabin iku min ahsanil istitrad. Min ahsanil istitrad termasuk paling bagus-bagusnya nggih istitrad badhe istitrad nah ini badhe istitrad itu nolak satu perkara tapi karo gandeng perkara liya ditolak sisan. Jadi jawabi satu masalah sekaligus meliringi jawabi masalah yang sebelumnya. Sebelumnya itu apa? Orang-orang kafir Quraisy. Orang-orang kafir Quraisy itu dua keyakinan malaikat Gusti Allah itu putri-putrine Gusti Allah. Di malaikat itu putri-putrine Gusti Allah. Cara kafir Quraisy. Ini Nabi Isa orang bakal isin nalika dikatakan sebagai hamba Allah. Begitu pula para malaikat itu tidak malu, tidak akan sombong menolak dikatakan sebagai hamba-hamba Allah. Jadi sekali jalan 20 terlampaui dengan ayat ini menjawab orang-orang Nasrani sekaligus menjawab kafir-kafir Quraisy yang menganggap bahwa para malaikat adalah putri-putri Allah. Itu istitratnya di situ. Jadi menyebut sesuatu yang bukan masalahnya tetapi ada kaitannya, itu tadi istitrat. Bismillahirrahmanirrahim. Zakaro hal nyebut ngono sapa Allah, hal nyebut sapa Allah. Ar-radda ing penolakan alaman yang atase wong-wong za'ama kang wis nyangka sapa man. Anaha satemene para malaikat iku alihatun pangeran. Ada kelompok-kelompok yang menganggap malaikat-malaikat itu pangeran. Ya, satu aliran yang kayak gitu. Mulai hati-hati ya. Nah, ngaji ilmu hikmah karo kiai tenan, nak gak to kecampuran karo ilmu hikmah yang memohonnya kepada malaikat. Loh, apa salahnya? Iya salah. Memohon hanya kepada Allah. Ono sebagian donga-donga ilmu hikmah iku sing nyuwune ra ning Gusti Allah, nyuwune ning jin, kafir ya ono, nyuwune ning malaikat ya ono. Sing bener siji tok, sing nyuwun karo Gusti Allah. Ya. Mulane para kiai, mbok
wis golek ilmu hikmah sangka sing diparingi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing jelas-jelas bener wae daripada sing ora-ora. Bismillahirrahmanirrahim. Au banatullah utawa putri-putrine Allah iki wong kafir Quraisy. Bahwa malaikat itu dianggap sebagai banatullah. Nah, malaikat sebagai Tuhan itu sebagian kelompok pecahan dari orang-orang Katolik. Kama radda halikaya oleh nolak sapa Allah bima kelawan keyakinan qablahu sadurunge iki ala nasara ing atase wong-wong Nasrani mau azzaimin kang padha nyangka zalika ing ngono rahma qablahu mau al maksudu utai sing dituju padahal iku khitabum ngomongi wong Nasrani tapi sekaligus karo nyindir ngemutake wong-wong kafir-kafir Quraisy maupun firqah kelompok sing mempercayai kalau malaikat itu adalah Tuhan-Tuhan. Nah, ini sekarang untuk umum. Lah, wong Nabi Isa mungkin sombong malu menjadi hamba Allah. Malaikat-malaikat Allah yang paling dekat dengan Allah pun tidak malu dianggap sebagai hamba Allah. Lah menungso kok ngantek sombong malu menganggap dirinya sebagai hamba Allah. Piye? Wa may yastangkif an ibadatihi wa yastakbir wa may yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sayahsyuruhum ilaihi jami'a. Wa man utasapa namuku yastangkif lamun sombong isin malu sapa man an ibadati saya nyembah Gusti Allah. Ana wong kok sombong congkak gak gelem nyembah isin menyembah Allah. Wa yastakbir kan sombong berperilaku sombong sapa man fa sayahsyuru mongko bakal giring sapa Allah hum ing mereka man mau ilahi maring Allah jami'an halis keabiannya. Mereka semua itu akan digiring ke Allah semua besok di akhirat untuk mempertanggungjawabkan kesombongannya, kekufurannya itu. Sapa wae ngoten.